Loh, kayak ngono ya, Mbak? Lah ya encen bener kok. Ibu-ibu, Ya, bayar Mbak. arisan. Kok cepet mentok Mbak Titin wis bayar meneh. Mbak Ida, iki tanggal piro? Kan ya wis tanggal 20 to, Mbak. Iya, tapi kok wis cepete ra karuan, ra krasa lho. Lah Mbak Ida apa urung narik to? Durung. Muga bar iki aku narik ya, Mbak. Amin. Muga Amin. narik. Mbak Dia, bayar arisan lho, Mbak. Mbak, tolong talangi sih, Mbak. Aku gak ngono duite, Mbak. Jebul Mbak Titin, nek kok nalangi terus. Tumandan. Bayar, nyiapke duit. Iki ngopo ta? Wong Mbak Titin gelem kok wis nglarang-larang. Ya nglarang to. Kon niate bayar kok ngrepati Mbak Titin terus ki lho, kon bayari terus. Bayar kuwi. Mbak, tapi kan kok tak bayar yo. Iya, Mbak Dia, gak apa-apa, iki tak talangi sik, tapi aja suwi-suwi ya. Ya, Mbak. Ra usah. Jaluk, Mbak. Kainaan ndak tuman kuwi engko jenenge. Bayar kuwi. Saiki gendang. Ngopo ta kowe iki? Mbak Titin gelem kok sing sewot. Ora genah, ra niat warisan nek kuwi jenenge. Wis Mbak, ra usah pangan, Mbak, ra usah jaluki. Ra beres kuwi.